Halo guys, jangan lupa subscribe channel Ponorogo. Jangan lupa komen dan share ke teman-teman. Oke. Okay. Monggo dangdut, monggo campur sari, monggo. Piye, selak iki sinan iki? Mboten sinten, aku nek kurang ngisi-ngisi. Thank you.
dek sing aku ra iso ben aku kisinan lah kisinan tenan. Ini matur suwun Mbak Iwa. Anu iki mau sing ngongkon Mbak Nia sumpah. Ya Allah. Untung aku ki wonge ora isinan ya Mbak. Ya ampun. Anggep ae ki mangke keblasuk. Aku mau marahin.